ngerti neng ngetes jenengan sih gak teke moral. Enggak mungkin tansah pikanto rahmatipun Gusti Allah sepindah monggo sesarengan menjauhkan raos syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing kaludangan dalu punika kula lan njenengan sami tasih kaparingan pinten-pinten karahmatan ugi pinten-pinten kanikmatan ingkang awujud nikmat sehat. Sehat nggih Bapak Ibu nggih? Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat istiqomah sehingga kula lan njenengan sami saged nglonggaraken wekdal tindak wonten ing masjid saperlu nuhoni dawuhipun Allah Subhanahu wa taala nindakaken salat isya, salat tarawih, salat witir kanthi berjamaah. Mugi-mugi menapa ingkang kula lan njenengan sami tindakaken menika tansah dipun tampi lan dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ngoten lho, Bu. Baleni nggih. Wong iki donga nggih. Baleni mengki dijawab amin ngoten nggih. Mugi-mugi ibadah kula lan njenengan sami tansah dipun tampi lan dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Masyaallah, semangat tenan. Nah, pengalihipun salam mugi selawat mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang minangka suri toladan contoh ingkang paling sae tumrap kula lan njenengan sami wonten ing sedaya perkawis lan ugi ingkang kita tenggo-tenggo safatipun benjang wonten ing yaumul kiamat. Ibu bapak saderengipun kula matur kathah sunahipun menawi kepanggih sederek menika saling ndongaaken. Mila dalu menika ingkang paling awal kula ndongaaken jamaah wonten ing Masjid Al Hidayah Cangkol mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiat. Amin. Keluarganipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Putra putrinipun saleh lan salihah. Amin. Sing tasih gadah utang mugi-mugi ndang lunas. Amin. Ya tre ya. Napa sampeyan sing gadah utang? Alah, Bun. Muga-muga mulai kang mriki lunas utange. Nek disaur. Eta nek disaur. Nek pun lunas mboten sah utang meleh. Repon, angel. Angel sing wong bang niku anggere wis garek sithik nek gageleh marani nggo dijelone mulih napa mboten. Mboten niku. Nah, sing tesih jomblo, enten sing tesih jomblo? Enten. Lek slamet jek jomblo le. Halo, ya. Lek slamet jek jomblo, kula dongake sing jek jomblo muga-muga ndang entuk jodho. Amin. Lah, sing jomblo piro iki sing jomblo iki? Oke. Pun sengkang saya sedayanipun ibu bapak sedaya sadaripun kula matur babakan kultum wonten ing dalu punika langkung rumiyin kula nuwun kula zerek silaturahim wonten ing masjid menika kalian sak rombongan bapak ibu niki wau rencang-rencang saking SKI. SKI niku napa? Sekolah Quran Indonesia. Napa Bapak Ibu? Sekolah Quran Indonesia. Semangatnya mantap. Nah, niku nderek silaturahim mriki nyambung fase duluran. Nggih. Niki wau jane enten imam nggih. Nyuwun ngapunten niki wau saking lare-lare ingkang mondok wonten ing SKI. Nek miturut jenengan iki wau imame sae napa mboten, Bu? Kecepetan kurang cepet napa sedengan? Sedengan. Alah, adune pekewu arep kok ora cepet. Sedengan, Lek.
Iya, le selamat sedengan nggih. Halo. Wah. Oh, kesuwen. Oh. Oke. Pokoke nggih jenenge desa niku mawa cara, negara mawa tata. Wis pokoke nek umpama enek kurangi sithik nggih nyuwun ngapunten ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Nah, SKI niku napa? Niku panggonan kangge sekolah sinau maca Quran kalih ngapalke Quran. Nah, monggo pokoknya nek sih lari-lari adik-adik nek mriki enten TPA nggih pokoke sing sregep ngaji teng TPA. Nah, nek jek kurang arep teng SKI meneh nggih monggo. Nggih to nek sing penting nek mriki enten TPA ne ya direjake TPA-ne. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih. Nek jek kurang nambah mriku napa angsal? Angsal nambah kok maca Quran iku para maruk mboten napa-napa. Insyaallah sae. Nggih, ngoten nggih Bapak Ibu. Lah niki nggih rencang-rencang kathah niki enten Pak Walidi niki relawan Pak teng SKI saking Karang. Enten sing saking ngendi le omah mule? Taprukan. Pung Kepung Sari nggih. Niki nderek ngumpul nguri-nguri supaya dakwah Quran niku langgeng. Nah. Lajeng SKI niku wah mengke kan mikire SKI iki apa to? SKI niku umum Bapak Ibu, umum niku nderek pemerintah. Nek masjid lere niku memang masjid Muhammadiyah. Neng nek SKI teng kidule sing riyen toko kula, ketoke ora bakat dodolan. Dodolan kukut dinggo sekolah ngaji. Muga-muga berkah nggih Bapak Ibu nggih nyuwun dongane. Lah dodolan neneke rugi terus kok. Lah wis mending tutup ngono wae wis nggo ngaji, teman-teman ya. Nah, niku alirane umum mboten NU mboten Muhammadiyah ning derek pemerintah. Nah, niku lere kali kidule niku pun benten yayasane. Nah, ngoten. Pokoke wong urip niku penting Islam ngoten aman nggih Bapak Ibu nggih. Pas pokoke nyaman niku ngoten niku. Nah, Bapak Ibu dalu niki sekedhik kultum. Umpami kultume punjul kok 7 menit mboten napa nggih Pak nggih. Pun ngantos dereng. Lanjut nggih. Nah, dalu niki Bapak Ibu pun Ramadan malam pinten niki? Kalih dosa. Nggih. Pokoke niki gayeng kok malam niki mengke isine malam ganjil terus kok. Lah sing Muhammadiyah niki wis 21. Sesuk sing nderek pemerintah niku yo 21. Lah kok ora terus. Berarti muga-muga bengi niku enek malam Lailatul Qadar. Amin. Seng sregep teng masjid, ngoten nggih Bu nggih. Bapak Ibu kula tanglet. Jenengan kira-kira nek pun rampung poso niku pengine napa Bapak Ibu? Angen-angene gole jenengan, targete jenengan nek pun rampung posone angsal napa kira-kira? Fitrah cah cilik-cilik. Nek sing sepo-sepo entuke punjungan. Ajeng rampung poso jenengan niku seneng napa sedih? Seneng apa sedih? Seneng. Mergo ngapa kok seneng? Serap poso, Mas. Wis monggo lah jenengan seneng napa sedih monggo. Sing penting ngeten, Pak Bu. Tujuane wong poso niku mengke, nek pun rampung niku supaya awake dhewe entuk pangapurane Gusti Allah. Man soma Ramadhana imanan wahtisaban hufira lahu ma taqaddama min dambi. Tegese napa? Sapa wonge gelem nindakake poso ana ing wulan Ramadhan karena iman lan Gusti Allah mongko dosane bakal di ngapura sing wis kepungkur. Dosa-dosa sing wis kepungkur niku bakal di ngapura kali Gusti Allah. Seneng napa seneng banget? Seneng kok. Kira-kira awake dhewe sing ndek dosa napa mboten? Sinten sing ora ndek dosa ngacung? Ora enek. Raketan cilik yo jek duwe dosa. Mula pangarep-ngarepe posone rampung di ngapura dosa. Yo bareng-bareng. Rampung posone di ngapura dosane. Ayo bareng-bareng pisan gas ben semangat kaya wong pengajian. Monggo bareng-bareng. Rampung posone di ngapura dosane. Amin Allahumma. Amin. Insyaallah lah kaya pengajian akbar mana-mana. Gitu. Lah
coba pak awake dhewe didelok muhasabah, dikoreksi, introspeksi. Kira-kira jek ndi dosa tenan apa ora? Dosa sing disengaja lan dosa sing mboten disengaja. Dosa sing disengaja napa contone Bapak Ibu? Contone ngeten lah. Dosa sing disengaja. Jenengan nek jaman dhisik tiyang mriku-mriku niku nek panen kacang niku didol sing ngisor sing tengah sing ngisor niku gabuk. Sing dhuwur dhewe niku tikei mentes. Lah nek ditekoki karo bakule, lek kacangmu mentes apa gabuk lek? Mentes. Lho, tak duduhi didedelke sithik ngoten to dicowokke. Engko lho manjipo dhewe. Kula ora ngapusi kok mentes. Jiko tenan mentes. Oh ya Allah mentes tenan. Tibake ngisor. Model ngoten niku enten mboten? Yange mriki nggih rawuh. Mboten. Niku mriku-mriku. Sing bakul kacang enten mboten niki? Enten sing ngoten niku menapa mboten budhe? Iya ta. Berarti niku dosa napa mboten nek menurut jenengan? Lah iya, ngerti dosa lho. Nek yo jane sing lakoni yae lho, mriku-mriku nek mriki insyaallah mboten. Mboten nggih lek sekina nggih. Mboten. Nah, terus niku sing disengaja. Nek sing ora disengaja jenenge ora disengaja kok nggih to? Jenenge ora disengaja. Terus dosa sing terang-terangan karo delik-delikan. Nah, terang-terangan contone napa terang-terangan? Contone ngeten, jenengan adol pitik ning perapatan Cangkol dinyang 50.000 mboten mangkekke. Jenengan terus mlaku mriku ning pasar dinyang wong 100.000. Dep pitik tatu 100.000 ya. 100.000 apa perapatan Cangkol lo mau lo. Wis ngenyang 150. Kamangka ning perapatan Cangkol dinyang pinten? 50. Model ngoten niku enten mboten kira-kira? Ya Allah. Enten yo. Lah, dosa mboten ngoten niku? Dosa terang-terangan to niku? Ya Allah, kira-kira atine jerone awake dhewe niku dak-duk-dak-duk buatan polos los buatan los ya Allah polos lho padahal niku dosa terang-terangan lho bu ngapusi toh ngapusi dosa buatan niku wah lo pite dewe iso bener oh wes lo gempol orang ngapusi jare ya wes oh ya kaya kira toh nenek niku dosa sing terang-terangan dosa sing dilik-dilikan contohnya nopo toh jenengan kencan karo bojone tonggone itu dilik-dilikan loh nek kencan itu kan ora terang-terangan mesti dilik-dilikan kira-kira dosa nopo mboten Gusti Allah pirsa mboten lanjut enek sing lakoni mboten ya Allah ya kredek amin iye Allah ya Allah iya tak ke angel lah iya toh angel niku dosa sing dilik-dilik lho Gusti Allah niku ngerti pak awake dhewe wong sak desa Cangkol iki lho umpamane orang ngerti awake dhewe tumindak dosa genian karo tanggane niku Gusti Allah tetep ngerti kok pak nggih. Alah pun jenengan mang teng sentong, mang neng isor barongan, neng misol kretek, enak jembatan cinta tau tong beriku. Nah, aku ngerti kok. Nah, ngerti kok gur kau nak. Mohon izin. Pantai itu saya boten. Boten. Nepi pun. Kata pantai itu saya boten. Boten. Nah, boten saya. Pantai itu kata di aki napa dilanjutke? Akhiri. Sing napa nih pun? Kata sih kau boleh. Mbok jadi akhiri. Nggih. Panasi berjalan terus pripun? Nggih dosa. Dosa nggih? Nggih. Mandeg nggih? Nggih. Muga-muga poso niki dosane di ngapura kali Gusti Allah. Amin. Amin. Terus dosa niku sing disengaja, sing terang-terangan, sing delik-delikan, enten meleh dosa sing anggota tubuh Bapak Ibu. Dosa napa? Dosa mata. Mripat dosane napa kira-kira? Nyawang. Bapak Ibu, bapak-bapak kula tanglet. Umpami jenengan enten cewek ayu, kira-kira mang sawang mboten?
sawange suwe napa sedelo? Nyawang wong dudu mukhrime dosa napa mboten? Kanton niatipun, Pak. Kanton niate. Nek niate ora jahat gitu. Oh, niate ora jahat, ning menteleng tok. Ora menimbulkan syahwat, Pak. Mboten menimbulkan syahwat, nggih, mboten menimbulkan syahwat. Dosa mata, dosa lisan. Dosa lisan contohnya napa Bapak Ibu? Rasan. Sakit rasan-rasan napa mboten? Ahli. Kula tanglet, jenengan rasan-rasan kali dikiran kakak pundi? Maos Quran kali rasan-rasan kakak pundi? Maos Quran. Alhamdulillah. Ngoten, Pak. Pokoke nggo. Awake dhewe niki yo nek dosa jenenge wong niku panggonane dosa kalih lali al insanu mahalul khata wa nisyan. Mboten napa-napa nek sok kejeglong ning dosa. Ning sing penting awake dhewe rumangsa dosa. Lah niki kuwat catetan kata-kata malam hari ini Bapak Ibu, merasa salah niku soleh. Merasa soleh niku salah. Pripun tegese? Wong niku nek rumangsa salah Bapak Ibu, niku mesti dadeane sae. Nggih napa mboten? Mesti mesam-mesem, guyang-guyu, ramah, atine apik, andap asor, sumeh. Nah, mang cek Bapak Ibu, bapak-bapak garwane jenengan mesem guyu karo mrengut akeh pundi? Ibu-ibu akeh mrengut apa akeh guyu? Guyu. Ibu-ibu itu nek tanggal tuwek sing dibutuhke mboten cinta tapi harta. Nggih Bu nggih. Ibu-ibu niku nek mung cerewet niku berarti sehat, Pak. Ibu-ibu kok meneng jekitet niku banyak tekanan berarti. Kurang bahagia. Oh, ngaten. Dados merasa salah niku justru saleh. Insyaallah wong niku nek rumangsa salah, insyaallah dadiane sae. Wong omah-omah kok rumangsa kabeh rumangsane salah, insyaallah sae. Contone niki Bapak Ibu, wonten wanita yang pertama kali masuk surga namine sinten? Mboten Khadijah, Mutia. Mutia niku sangke penasaranipun putrinipun Rasulullah niku pengen ngerti kebiasaane Mutia niku napa to kok nganti Rasulullah niku ngendika wanita yang pertama kali masuk surga niku napa? Tibake mung kerep rumangsa salah, Pak. Bu, ibu-ibu kepengin mlebet surga nggih? Nah, mang contoh Mutia niki. Kebiasaane Mutia niki nek sing kakung kondur keng sangkan paran niku pun persiapan dandan ayu. Yo, Bu. Jenengan dandan ayu nek ajeng jagong napa nek garwane kondur? Nek bojone mulih sak sae. Lah iso. Nah, niku Mutia niku nek garwane ngerti jam sakmene kondur kok sangkan paran wis persiapan. Dandan sing ayu ya pokoknya disambut ben nek teko omah garwane niku sarwa seneng nyawang sing ayu kali mboten kan seneng sing ayu nggih Bapak nggih nggih terus mesem assalamualaikum salam Bapak mriki nek nyeluk Bapak napa Bapak Abi yo Papi Bapak Bapak kondur saking Daud Mutia niki kembali yo ceramahe dasar-dasar mawon mboten ana apa nggih. Penting ra ngantone ngenteng ilmune lho. Mengke sing dieling-eling ilmune. Nah, Mutia niku nek Mutia niku nek garwane kondur disambut, Papa. Pun kondur, Pak. Monggo, Bapak. Nek panjenengan ajeng ngersake siram niku pun kula caweske anduk sabun sampo toyo niku pun cemawis. Ibu-ibu ngoten mboten bojo cangkel. Wates karmu ora karmu. Niku ngoten Bu, disiapke kabeh nek pun rampung ngene pun siram Mutia niku pun dicaweske daharan
kelangenanipun bapakipun, kelangenanipun garwanipun. Nah, bapak menika menawi panjenengan ngersakaken dahar nika pun kula cawisaken. Nek ngersakaken unjukan toya wening enten, kopi nggih enten, teh nggih enten, susu nggih siap kok, Pak. Boten, maksudnya susu tenanan. Nah, pun siap kok, Bapak. Terus ngeten, niku ngeten, Pak, sing luar biasane mungkin dicontoh karo ibu-ibu cangkol. Mesti teng samping ini ku disiapke pecut. Lah niku ngendika Mutia? Bopo papa menawi panjenengan kirang kepranan masakan kula kirang eja, monggo kula nyadong duka panjenengan katuran mecuti kula. Cangkol ngoten niku mboten? Pripun lek? Ora ketone ya. Paido sithik ngono wis gembreneng kok. Pun ngantuk? Lanjut, sitingkas. Nah, ngoten. Bapak Ibu, mula monggo. Wong niku nek saged rumangsa dosa mboten napa. Pokoke ngrumangsani aku ki jek ndi dosa. Sadar aku ijek duwe salah, salah karo uang, salah kali Gusti Allah. So niki mengke momene barbakdo niku pas. Kula ngajine niki mengke barbakdo pas hari raya niku wis njaluk ngapura kali Gusti Allah, muga-muga wis resik kalis sok pantaran napa satangga napa dulur mengke nggih sami njaluk ngapura nggih Bapak Ibu nggih. Ampun mang loncati nek salaman wis pokoke kabeh. Pokoknya nek rumangsa salah niku malah salah. Ning nek rumangsa bener Bapak Ibu, rumangsa saleh niku malah salah. Awet napa? Tiang niku nek eneke rumangsa bener, rumangsa saleh niku tuturane angel, angel kandhan nane. Wong wau umpamane wong dili-dilian niku wau ta umpamane dikandhani niku nek rumangsa gak salah niku yo ngeyel kok. Apa wong yo anu-anuku dhewe. Lah niku kula ndek murid, Pak. Cukuran deng celkuwek enek dalan tumone. Kula lokke, Le, cukur ki sing apik, rasa deng celuwek enek dalan tumone. Lah nyauri yo kasar kok, Pak. Ndas-ndasku dhewe kok, Pak, Pak. Ya Allah, naudzubillah min. Ngoten. Lah mula monggo Bapak Ibu. Carane napa supaya awake dhewe entuk ngapura saking Gusti Allah niki enten kisah wonten hadis ning kula terjemahke ngangge bahasane wong cangkol gen gampang dipahami ngoten nggih. Rikala semanten enten wanita nakal. Wanita nakal niku pelacu, niku mlampah. Terus semerep anjing. Anjing basa Jawane kirek-kirek. Lah rasa rada aja kasar-kasar to. Kegawon. Gawon ki kalusen, cah cilik-cilik gak ngerti. Kirek lah. Nyanten kirek kelaparan, kengorongan, kejel-kejel, melet-melet, arep mati, Pak. Lajeng wanita nakal niku nyopot sepatune, pados toyo, diunjukke. Diunjukne kali kirek, wah, diombeke lah, kewan moso nganggu ngunjuk. Betenan apa? Diombeke apa diunjukne, lek sing bener? Diombeke mawon, wong karo pak ewe, kalau diombe, wong karo kewan ngunjuk. Ngapunten, ya, pokoknya tiang ini kuna cak umuran kula mengisor kan boso Jawa apa ini kuna angel lho Pak. Kula dia yang nyadari yuk gian. Kula ini kuna kadang cek tekok kali guru boso Jawa teng samping kula mejo kula ini teng sekolahan kan guru boso Jawa. Mata niki pripun Pak, bener dereng. Kuna sing bener ngoten ongge matur nuwun. Angel tenan boso Jawa ini kuna Pak. Mending bahasa Inggris li. Bahasa Inggris ini kuna yowes. Nek beras yowes res. Nek boso Jawa beras niku nek jek pari ke jenenge gabah, nek diliwet jenenge sego, nek rada empuk blenya jenenge bubur, engko wis garing di peme jenenge sego ake. Mangele koyo ngono Pak, sing bener sing dilani iki lanjutke. Wanita niki, wanita nakal niki nyopot sepatu pados banyu diombekne kali kewan wau. Kewane dadi urip seger waras. Lah mergo niki wanita nakal niki entuk ampunanipun Gusti Allah. Lho nek miturut standar default normale wanita nakal pelacur niku ahli maksiat, pezina, wong elek. Pun ate semerep wanita nakal dereng Bapak-bapak. Dereng.
Dereng. Kiai sae kabeh nggih. Alhamdulillah. Lah niku mendetoyo niku mergo entuk terus entuk pangampunanipun Gusti Allah. Kula tangkel Bapak Ibu. Mergo napa wanita niki di mata Gusti Allah niku spesial. Mergone napa Bapak Ibu? Kasih sayang. Napa kasih sayange? Rasa tepo sliro. Iso melu ngrasake apa sing dirasake wong liya. Berarti Bapak Ibu, tiyang ingkang purun tulung tinulung iso ngrasake rekasane wong liya. Iso aweh-aweh. Niku berarti sae. Sae nggih Bapak Ibu nggih? Sae. Insyaallah menawi ikhlas lahir batin niku njalari pangapuranipun Gusti Allah. Mula monggo mumpung kesempatan menika awake dhewe poso niki salah satunggalipun hikmahipun awake dhewe niku tumbuh muncul tuwuh rasa tresno rasa welas asih dumateng tiyang sanes. Ngoten Bapak Ibu saking kawula kathah lepatipun nyuwun pangapunten nggih Bapak Ibu nggih. Ikhlas kersa pangapunten Bapak Ibu. Ikhlas nggih menawi wonten saenipun saking Gusti Allah mugi-mugi paseduluran cangkol kali etan cangkol. Mengke ta cangkol kok saged terjalin mengke insyaallah menawi sanes sedal silaturahim teng mriki malih kepareng mboten niki. Areng nggih, insyaallah mung cedhak wae kok mung pelaku meni barate dugi. Nggih, insyaallah monggo bapak-bapak nek badhe silaturahim mriku nggih saged. Nggih, monggo insyaallah nek kula senggen kidule masjid mengke nggen riyin nggen toko nika sakniki dados pondok. Nggih, dados pondok. Santrine nggih nika sing imam niko sing kopiyai niki nggih padha niki enten merke niki niku santrinipun nyuwun dunganipun muga-muga digambelke Gusti Allah nggih Bapak Ibu saking cangkol mangke lahir penghafal Al-Qur'an. Amin Allahumma amin. Nun wal qalami wa ma yasturun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.